aku. Lah kok iso? Aku iki luwak udu garangan. Wong. Pati Gareng Nek dilokne apa-apa nesu. Tralala, semoga sehat selalu panjang umurnya. Pikantuk rezeki ingkang kathah barokah. Turah-turah ora lokak ning malah kebak. Mugi-mugi seger waras. Awet leh ngomong anak putune. Sampeyan ngerti Pak Bayu sing endi? Pak Bayu nika Ayo ndang. ingkang Sing ndi? Endi? Ayo. nika sita jempolku lagi goleki. Nek jempolku mandek lak yo ngono-ngono. Zal, ayo. Pak Bayu. Wis dilunasi lho. Iya Wis iya. dilunasi kok ora ngerti. Nah, iki lho. Kan, mosok sampean pisek to? Tidak. Iki lho jempole lagi goleki iki lho, Nduk. Ya. Lah, nika lho. Kae wonge wis ngene-ngene. Pak Bayu. Lah, ketok untune tok. Lah nggon petengan aja. Iya petengan. Sehat selalu, Pak E. Amin. Sehat-sehat selalu. Wah. Nggih, Wah. Kuwi jenggoten to? Iya. Tekon mangibadah kok, Nduk. Betul, betul. Heeh. Nyapa? Kuwi jenggot. Nggih. Oh. Mbok kira apa? Lah tekan kene jero wabut kabeh. Ndak patek ketok kan min dua mataku. Ndak patek. Oh, min dua. Nek sing Iya. muni wong ayu ki wis ora apa-apa, Pak pokoke. Ndak terlalu terlihat. Nanti Pak Bayu diaturi munggah yo, Pak De. Oh iya cocok. Nanti iki sing berkompeten sing nanggung hidup kita untuk keluarga dan kru untuk 3 hari ke depan. Ya, Pak. Nanti Mas Bayu, Mbak Lurah, Mbak Lurah Teguhan kepareng nikah. Nggih, Nembang sik, Nduk. Nggih, nembang. Sing diantu-antu marang sagung para pamirsa. Kadang YouTuber semono uga Nduk didongake sehat selalu. Nggih, amin. Lancar. Menika saking Jawa Tengah ugi kepo atas sangat. Oh nggih, enten sing saking Sragen niku bapake selalu hadir setiap niken Salindri pasti hadir. Ya, Pak. Sehat selalu, Pak. Janten elok nika. Elok. Nggih. Iya. Monggo niki kula atur. Kayak nabrak kene ra yo? Apa toh? Nabrak piye to? Sepur nek jalure dhewe. Oh, Wong sepur liwat nggon kono kok. Nek jalure dhewe. Sepur kok menggok nonton wayang ki, Pak. Pangkerinasa nggih, Pak. Bogoriyen. Nggih, nggih. Rinasa saya rasa Anakmu wedok sing SMP ke suarane yo wis ngene iki. Pangestunipun, Pak. Pengestune piye? Dereng. Nggih. Yo wis rampung leh sekolah. Malah pun rabi kok, Pak. Duh, SMP iki. kae sing tau dolan karo aku kae. Heeh, Nduk. Mosok. Ya ora apa-apa. Lah jare kabare meteng. Loh, sing ngomong sapa? Unda, mana baik kok. Fitnah nek ngomong anakku meteng, malah wis nglairke kok. Walah. Yo. Suara dipersudi ya Mas Gareng. Oke. Ngente sumanding si sehemu bosen Piye ta, Dek? bosen Lah kok bosan? Lah kok bosen? lah kita itu
tidak